Sreji Production. Mas Bengkuk. Spesial dibikin khusus buat semuanya saja tanpa terkecuali, semoga berbahagia. Anaknya Karnadi. Wong wadon eman emaning ayu ne. Anaknya Karnadi pedes ning sipate. Moba. Anaknya Karnadi. Abengkuk. Wong wadon manis pisan. Aris buk saya, Aris buk, sposinting, simping, sing duwe simping, oh simping laut, ngobrol cinta sampai sun jadi korban, sing duwe bos simping, eman, emaning ayu ne. Bos simping, sing duwe laut, sing duwe macan. Eh, Kang Bengkuk, Kang Bengkuk. Kabe saban wong lanang, aki sing dadi korban, bujuk. Istirah oh, duk kita mah bagian ngalah tenimbang batin nelangsa kita emang digilir cinta wong wadon manis pisan omongane bosim simping pedes ning nyatane bos simping ora bagus bos simping kelakuane ngobrol cinta sampe sun jadi korban wadon eman eman ning ayune mama ini siapa kini? Bengkuk sing duwe cemara Mas Bengkuk Mas Bengkuk Mas Bengkuk sadulur temol Mas Bengkuk sadulur temol Mas Bengkuk Mas Bengkuk Mas Bengkuk Mas Bengkuk terus kabeh saben wong lanang aki sing dadi korban bujuk Dokan gini sing duwe kawasan kota Rancabugang dengane ora siji sing sancane gilir ganti ngobrol harga diri oh, oh. Duk kita mabagen ngalah tenimbang batin nelangsa dupo simping sing simping simping bos simping
wong wadon manis pisan omongane linyangke pedes ning nyatane wa ucil ora bagus kelakuane ngobrol cinta sampai sunda di korbane ya Wadon, pengantin lanang, keluarga dari Bapak Temol sekeluarga. Lagi awan ngana putune Temol. Mungkin langka ya. Wong cidempet Temol ke siapa kan arane kak? Wah ora bagus gini. Kabeh kene pengantin ge. Asih, bos imping. Entek bite. Gemenane ora siji, bos impinge hilir ganti. Karo bos imping oh. Duh kita mabangken ngalah. Bos imping batin nelang sa bos imping. Kita mau dipilih cinta anak bos simping oh? Wong wadon eman eman lingayune padahal plesa ning sipate oh simping hey. Spesial buat semuanya saja yang punya kombaya AC wadon manis pisan omongane penganten pedes ning nyatane wong rancabugang ora bagus